Males katresnan. Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 30 Maret taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 12 ayat 1 tekan ayat 11. Ing donya iki akeh banget kang ngrasuk jeneng Maria. Nanging tak kira ora kabeh wong paham tegese jeneng kang karasuk. Luwih-luwih urip kaya pribadi kang dienggo jenengi. Sebab lumrahe wong tuwa menehi tenger marang anake arupa jeneng ngemu tujuan tartamtu. Karo meneh, sadurunge ana jeneng Maria sak pirang-pirang kaya jaman saiki iki, dek jaman Gusti Yesus sugeng biyen ya wis akeh wong nganggo jeneng Maria. Saura-urane katemokake wong songo kang darbi jeneng Maria. Dina iki awake dhewe bakal sinau urip karohanen marang salah siji pribadi jeneng Maria jroning kitab suci. Maria saka Betania. Waosan dina iki martakake tumindake Maria saka Betania kang ora lumrah. Dheweke njebati suku dalem Gusti Yesus nganggo lenga narwastu murni setengah kati kang larang regane, banjur ngusapi nganggo rambuti. Sawijining pitakonan prasaja kanggo kita kabeh. Apa ana ing antarane awake dhewe iki kang nate mijiki sawijining wong kinasih nganggo lenga wangi banjur ngelapi nganggo rambuté? Manut penemuku kok durung ana, kepara malah ora ana. Lah wong dicelathu nganggo tembung endas wae panas kupinge, apa meneh nganti masrahake rambuté kanggo ngresiki sikil. Bali menyang rembukan bab tumindake Maria saka Betania. Lenga narwastu murni setengah kati kang larang regane, nggambarake sawijining katresnan kang wutuh total ora medhit diincrit-incrit. Katresnan wutuh gedhe lan total kang ndadekake Maria ora owel jroning weweh, kepara malah kaanggep minangka sawijining pisungsung. Mijiki suku dalem Gusti Yesus nggambarake wujud nyata saka tresna kang wutuh mau, sinartan karep asrah diri lan atur pisungsung marang panjenengane. Dene ngusapi suku utawa padha dalem Gusti nganggo rambut, nggambarake sikap njupuk papan kang asor saasor-asore ing ngarsaning Gusti. Kaya dene padha padha kita sumurupi rambut mono makutha papan pakurmatane sawijining wanita. Mula rikala ana sawijining wanita lila legawa migunakake rambute kanggo ngusapi suku, wanita iku satemene wis ninggalake sakeh pakurmatane sarta ngrilakake kapisungsungake kanggo wong kang diusapi sukune mau. Banjur saka ngendi sikap tresna ora lumrah mau timbul? Sikap mau timbul saka rasa rumangsa ditresnani. Maria saka Betania rumangsa antuk katresnan saka Gusti Yesus kang tanpa pepindhan. Salah siji wujude yaiku kauripakene maneh Lazarus sedulure lanang saka pati. Para tresna pelem kinasih kaya kang wis padha kita semak ing waosan dek wingi. Katresnan dalem Gusti Yesus kang tanpa umpama gedhene marang manungsa kapratelakake kanthi lila legawa jroning nandhang sangsara kang banget nggegirisi. Ora ana kang bisa nyandhek tekad lan tindake tumuju Golgota. Kasangsaran kang tanpa upama ya ora nipisake sakeh karep kanggo ngrampungake jejibahan. Nek Maria saka Betania mratelakake katresnan lan rasa atur panuwune nganggo njebati suku dalem lan ngusapi nganggo rambuté, apa kang wis nembe utawa bakal kita tindakake minangka atur panuwun saka asih tresna dalem Gusti kang tanpa umpama mau? Apa kang wis padha kita pisungsungake katur Gusti minangka pratelan syukur awit napas kang isih bisa kita hirup nganti dina iki? Suwawi sami munjuk. Kunjungan asma dalem Yang Rama, Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus Sang Penebus, katampio mbo atur panuwun saking kawula ingkang tanpa pangaji, nanging pitados kang tuhu rena penggalih paduka. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.